Leng-lenging driya mangu-mangu mangungkung kanduan rimang ya jagat Dewa Bathara saking semengkaning atiku nganti aku durung pati krungu dawuh sing niki mau pagine aku mau ora mitrang kanthi gamblang wah kesusun keseluruh iki mau mongko yen aku bali nyuwun pirsa ora kok isin aku wah piye ora kurang akal bedol sak gununge konjuk sinuwun dina iki kakyat risang kapirang prinangku kinempit jangpit anoman wonten timbalan sinuwun kenapa kowe ngaturake sak gununge pisan he senggono ih nyadong tuku sinuwun kang abdi nyuwun pangapunten labet saking binging manah kula temah kula beta sak gunungipun kunjuk Paduka Indra. Walah dalah. Wah Raden lan njunjung gunung njunjung perawan bae. Hebat tenan si piyai siji iki. Iya, syukur bagi sewu. Yai Gunawan, kula wong dawuh. Orang lata iki tumuling kapethiken kang rupane kaya bathuk bulus kuwi Yai mapan ana ing petining tlaga kuwi Yai inggih senika Kanjeng Sinuwun jahniyah ning talaga kadilangit mambang tanpa wulan upamaneka wintang kliwa kusumaya sumawur lemrak kang sekar kati jalado menika Sang Prabu Pranata sampun kunjuk Paduka Indra. Yai Gunawan nuwun kula. Pranata iki kumen nganggo banyu tlaga kae. Wis mangkono banyu kum-kuman godhong lata mau tumuli ciprat-cipratna marang kang padha katriwandan. Muga Gusti hangudaneni tumuli kabeh padha luwih manjati Yai. Pangestu Prabu sing ati-ati Yai.
kadang padha waranten becik besok amendemo baris iya jagat Dewa Bathara aku ora pangling kabeh iki mesti penggawening si Megananda ha tobat mbodho kegunaan kowe Indrajit Megananda kowe tak golek sak ketemumu bocah bagus Nggih Indrajit kene bocah bagus kowe pancen tak enteni kok nggih Megananda inggih Paman Wibisana bekti kula katur Paman ya kula tak tampa bektimu nggih Megananda aja kaget ya nggih nadyan wong sak pesanggaran padha tur kepati sabab ketaman aji panyirpanmu nanging mantramu ora tasah tumrapun Paman kok nggih. Paman iki wong seneng tetulung, seneng ngelingke tumindak kang kleru Megananda. Kang mengkono kowe aja kaget yen sirepmu ora temu marang pun Paman Gunawan ya nggih. Inggih Paman. Kula pitados bilih paduka lakar luput teguh senjata tawa. Namung kang putra dereng dungkap menapa to wigatosipun dene Kanjeng Paman nyanggung nglampah kula menapa Paman Gunawan badhe ngrangket ing putra Pundrajit lho aduh anakku nggih bapak pisan ora nggih ora kula nadyan pun Paman ngerti yen tekamu iki nglimpe nedya nyidra dari marang Sinten Prabu Rama kang Paman metokake tekamu iki ora niat gendak sikote bapak pisan ora malah kepara kosok balen kok nggih kepara kosok balen lha pun kados pundi Paman kepareng wadon katerangan kula Indrajit aku lan kowe iki padha-padha darah Ngalengka aku lan sira iku tunggal bangsa tunggal basa lan tunggal keturunan yaiku darah Prabu Banjaran Jali ora ning padha-padha darah Ngalengka ayo nggih sira ndak kanthi meksa marang aruming asma musa bangsa Ngalengka iki cah bagus Paman boten dalem sewu kula kok dereng mudeng ingkang dipun kesaken Paman kados pundi ngene kula Megananda rusak ing praja Ngalengka iki sumbere mung merga saka angkara murkane wong tuamu Kakang Prabu Rahwana kok nggih kawiwitan saka lekasih Kakang Rahwana nalika nyidra Dewi Sinta garaning Sang Prabu Ramabadra. Ing kono Prabu Rama banjur nyurapake Wadyawanara ngarabasa praja Ngalengka. Temahan Ngalengka dumadi perang gegempuran Andrapati, Hanjalari akeh Senapati kang mati ing panagan. Dadi cetha yen rawing si Rama iki ora niat mbedah praja Ngalengka babar pisan ora nanging mung salugun nedya mundhut bali garwane sing cridra wong tuanmu mau kok kuluk mulya nggih bocah bagus kowe ponakku lanang kang tak tresnani ya nggih bocah gagah tak jaluk kowe aja keseret dening dosaning bapakmu ya bengi iki kowe aja bali marang praja Ngalengka kepara ayo tak kanthi swita marang Prabu Rama ya nggih Indrajit mbesen Prabu Rama ungguling jurit sira ingkang tak gadhang gumanti tata ing praja Ngalengka
yang sinuwun Prabu Rama wis kelakon boyong Dewi Sinta panjenengane ora bakal dakah-dakah ngrebut kamukten Ngalengkopi babar pisan ora. Sang Prabu Rama mesti banjur kondur marang kraton Ayodya. Nggih mika nunduk. Kowe bocah enom tak jaluk sing bening pikiranmu, sing padhang peningamu ya nggih mika nunduk. Kowe aja melu-melu tumindake wong tuamu kang pancen jarak. Ngucapake marang semene praja Alengka nggih mika nunduk. Para damung tak lir kinetap jajabang mawi ngongis kumedhut padoning wadi netrandik ngondarandir Paman Gunawan tak jabel basaku piye karepmu nggih rembugmu sing gedabiah sakram yang gambir mau yang dirasake ibarat kaya jenang dodol tiba wedi rasane legi gurih ning ngeres tegese ketoke Paman Gunawan ngenggone jiwa satriya tama ketoke Paman Gunawan setya tuhu bekti marang Nusabasa negara ning jebul dinemune bebudenmu letak nguli peceren Paman buktine apa buktine dene kowe mentala balik ngengir marang mungsuh Nusabasa lemah wutah gedhemu tok tinggal kowe pilaur kekeset dadi gedhe Prabu Wijaya Rama kuwi sapa Rama kuwi ratu melarat nggawa bola munyuk jajah negaramu ning pagine yo lah kok kowe kekintil saben marang dheweke malah saiki tak walik arep buku Paman diwali kepiye nggih kowe manuto ayo tak bondo tanganmu tak serimpung sikilmu tak larak nganggo jarang katur Kanjeng Rama aja dadak kowe takon dosa Gunawan ora mesti dikisah gulumu dari Kanjeng Rama kowe pengkhianat patute ya mung kudu digawe pengewan-ewan nggih Paman Gunawan karot-karot kanang waja soring jonggo malat-latu oh adalah derajit wangune kowe wis keracunan dosane wong tuamu kowe pisan kas kowe tak eman aja melu-melu duwe jiwa iblis kaya bapakmu ayo si Prabu Rama nggih Gunawan ora sudi tak gawe opung malah kowe manuta ndak cangking ndasmu katur Kanjeng Prabu Ngalengka Sikra cancut mergut nyembat watang ngarapo semungsuh sangkep jojo ora diman bocah iki ngomong ijen tanpa orang mentang kaya gendewa mong semenang ngomong Nang Gunawan kowe gidik aku pedhot dulu parek maju ya cah datang gue
aku durung kalah naga poso tadana parang. Wah. Sirna para kowe. Ya jagat dewa Bathara Megananda kowe namake pusaka naga poso paringi Bathara Indra ning tangih lamun pusakamu bisa merjaya marang Prabu Rama sak Wadyabala ing secetra pancaping Si Gunawan para Wadyabala wanur kabeh bae lanang wadon tak jaluk padha nganggo kemben padha nganggo kemben karepen apa sareng para semares ya kabeh apa ora loro. Ayo cok, aku kemben cok, ayo kemben, ayo kemben. Aku ora nggo iki. Iya liya Rosyati lho. Oh iya. Aku milih ndeke GRC. Wah, iki kembene amune kecut men iki. Ayo kemben. Ayo kemben. Waduh. Para tumtap ler kinetap jejebang mawing wengis. Waduh, keparet. Gunawan kowe pancen wong julik. Kowe ngerti wadining naga poso. Kabeh kemenemal padha bali marang adiwatan pusakaku naga poso. Oh dalah. Gunawan kelakon murak-marik ta mesti lagi parah. Manguning biasmu winanguning manungsa ing nala sik kewala. Wau to kaya mengkono Ustilar tata krami Raden Indrajit datane mut yen dumadine dadi menungsa kala semana awet saking pujanipun Sang Gunawan kaya wis titiwanci Raden Gunawan nguntapake Raden Indrajit marang Kasidan Jati ndatak Sang Gunawan mentang langkap sinandangan warastra Debya kang wis pinar mantram sakti Jala Sutra. Ing dalam cipta Sang Gunawan arsa mangsulaken dumateng mula bukaning Raden Indrajit. Wis mentang gendhewalan manteng kang dadi ciptanira. Lumepas kang jemparing dia kemandhut dadaning Sang Megananda. Mandiring mantram kang wis kaedah dening kang nyipta gesang. Sanalika Raden Megananda hilang kuandane wangsul marang asalira dados mega malih. Amuk srengoko. Yung
pusaka gendal pusaka kudangan Raden Megon wis dijagake ungguling juri jebul konangan karo Gunawan ngerti wadine dijempari ngaku ora pangling diwatak mantram Jala Sutra ngukut jagating Raden Indrajit temah pulih dadi mega meneh sinuwun ketiwasan sinuwun bumi gonjang sing langit kelap-kelap katon lurking sanging sang maweh gandrung iki toko wis bali inggih kula ingkang sowan sinuwun nitik praopamu sing nyekutrut wangune Indrajit ora kasil mateni Rama Gop sinuwun sesembahan kula Den lakar kaluhuran do paduka ingkang sinuwun kepara kang putra Megananda Indrajit mati iya Indrajit mati nggih wong putra pecah Den aku wis ngira kok aku wis ngira aja to Indrajit ora mati yo Kumbakarna sing sekti wae mati nggih mila keparenga sabar piye piye mung sabar kok wonten dawuh ingsul parmagut palagan menika ih sae menika sadurunge budal luwih dhisik nglumpukna juru nujem Ngalengka nglumpukno juru jem Ngalengka tak timbali kadheke ngrasani sun kene kok sendika sinuwun kowe juru nujem jenengmu sapa? Inggih kula juru nujem nami kula Kiai Balika sinuwun Balika? Inggih aku bakal magut palagan ngadeni pupuh mungsuh Prabu Rama mara gage aku ramalen perang kemengko menang apa kalah Balika? Aduh sinuwun menawi paduka ndaratur kula sampun ngantos kelajengaken anggen paduka memengsahan kalian Prabu Rama sinuwun awit menapa jalaran Prabu Rama menika titis Bathara Wisnu dewa ingkang wenang handum kabagyan sinuwun menawi ngantos paduka wani aben ajeng kalian Prabu Rama tetela mboten tutuk anggen paduka dados nalira wonten negari Ngalengka mriki alias dumuguning seda wong tuwa yen kandha cangkeme ora diatur semoten ya dapurmu kuwi partai siap oh kowe juru nujem jenengmu sapa? Nami kula pun Wikarna sinuwun. Wikarna? Inggih. Ingsun bakal magut nyang palagan mungsuh Prabu Rama. Manut panawasmu aku bakal menang apa kalah Wikarna? Duh sinuwun. Menawi paduka ndaratur kula dinten menika sampun ngantos mangsah perang nggih sinuwun. Awit menapa jalaran nalika kula mlebet pendhapi ngriki kok sampun mambet utawi nggondo mayit
Menika ngalamat mboten sae sinuwun. Menawi paduka saestu magut palagan mboten wurung namung badhe dados mayit alias kawon. Wah, iki ya tunggale sing gerang mau waton jeplak cangkeme parat. Aduh. Paduka. Weh. Oh. Ngun pangun kula lurae ayo madhep sinuwun kula dereng rampung kewajiban kula niki nembe sampak niku kewajiban kula niku kudu ngegong sing ngegong kon gendhen dhisik iki sing tak aturke ora enek mung ari kowe oh nggih ning ya kowe nek kowe pengen slamet nek didangu sinuwun matur yen perange sinuwun bakal unggul jurite wis ngono wae oh nggih lurae iya tak dhewe sinuwun monggo juru nujum jenengmu sapa? Nggih. Nami kula Mangun. Kula sanes juru nujum kula yoga. Pedamelan kula tukang ngegong. Namung menawi wonten griya inggih sok dipun suwuni tulung tangga tepalih. Ngeroki lare masuk angin. Kalian netek sakti yang sakit untu. Kok lawan dudul tukang nujum kok gelem digambar niki terus digawe karo apa iki? Niki wau nggih pun sago malah kula panjerina pun kula kei DP 100. Namung kula ngertos sinuwun mesti menang perangipun, mesti menang perangipun. Menang karo sapa? Kali Togok. Oh bajingan iki. Iki malah ora karuan. Wong menungso pengin mudhar kok digoreng iki jane iki dienggo apa kok kepiye? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Oh alangun mangun sida ora tutup uripe mangun sida dipedhang lah marake ya ora mudeng mangun yo dasare iki mangun jane wong jujur lho mangun wong jujur marake ora tak kandhani dhisik iki mau lah wong perang karo Rama kok matur perang karo aku iki terus jane mangun iki mudeng lakon wayang apa ora bocah iki. Dosemu kok perang karo Togo iki lakon apa? Oh, timbangan asu banget. Ora bejaji. Kula wonten timbalan. Aku dhewe kang magut palagan. Aja to sing padha melu. Kabeh kriyana praja tak cepene Rama balane kae.
Sinta Semurupa. Waktu iki balaku wis tumpes tapis dening bojomu si Rama sak balane. Kang isih mung kari jaring ingsun. Mula sadurunge aku makut nyang palagan, aku arep kandha karo kowe. Lan ora akeh kandhaku. Yen aku menang perangku karo Rama, tegese bakal kesempatan karepku. Nanging ning yen kalah perangku tegese kowe sak bojomu ngukup kamuktan nalangka iki. Jalaran apa? Sabab wis ora ana turunku sing bakal nyambung sejarahku. Lan kowe tak dongakake bisa mukti wibawa sak bojomu nang nalangka kene. Wondene aku tak ngrasake lakonku Sinta. Oh. Wacananira ayung kumakucem rahnya maratani. Sang Prabu Rahwana mawan tuwa-tuwaku njaluk pangapura dene aku menungsa kang ora weruh marang anteping katresnan. Sinuwun Prabu Rahwana, aku ngakoni yen to aku iki wanita ingkang wuta tuli. Ing atase semono kang dadi katresnanmu marang aku. Nganti tak rewangi perang gegempuran ngorbanake anak, ngorbanake sedulur, ngorbanake wadyabala, kabeh padha tumpes ya mung sabab nglabuhi katresnanmu marang aku. Nanging pagine ya dene aku ora ngimbangi marang pangorbanan paduka Sang Prabu Dasamuka. Sang Prabu Rahwana Raja gandeng rusaking kraton sangsaraning para kawula tumpesing kulawargamu kang kabeh mung sabab saka aku. Kang mengkono Sang Prabu kanggo nebus sakabehing dosaku. Dina iki uga sautuhe aku pasrah jiwa raga marang paduka Sang Prabu Rahwana. Mangsa bareng anggonmu bakal ngayuhi marang uripku. Sabab luwih suwe oleh Sang Prabu Rahwana muktekke aku ning praja Ngalengka kene tinimbang aku dadi bojone Prabu Rama kang mung umur 8 dina. Mula Sang Prabu pisan maneh aku pasrah jiwa raga marang paduka Sang Prabu Rahwana. Lahir batin aku keduka ngladeni marang sinuwun minangka garwaning paduka Sang Prabu Rahwana Raja. Bumi goncang kanjing langit kelap-kelap katon lerikin canging sang malih gandrung. Wis keri omonganmu kuwi. Biyen kowe mikir apa? Rupamu wayu ning tutukmu nemu racun. Jana. Kula wonten dawuh. Kowe semono uga. Ora beda bapakmu Gunawan. Biyen kowe mau ngalang-alangi karepku nggo bakal nyedhaki Sinta. Saiki wis kasempatan karepmu Trijata kowe dadi antek Rama. Ya mung kowe kudu melu ngrasake lara ning atiku Trijata. Ucapku iki rungokno. Rungokno ucapku iki. Kowe aja pati-pati payu rabi ora entuk kethek, keplek, elek tur tuwek.